para sutresna budaya kakung saha putri. Dimak lo ayo iya so lo ayo amet iya so turun goseto. Yung Dewi Sangkro Narara Sangkano marane dumati jebul bangsa Nakarala dan cemara bumi Nusantara Prajongan diri Pak Temboyo coba yang tak pamit marang biong yang karan Dewi Sangkra yung Dewi Sangkra syah arang lari kopare lemang sore negara sawon galik suwana marang resori koyong ada yang kemin ngerboni kiri patemayane bangsa Nodowalondo dene patemayane bangsa Nodowalondo sapa kang bisa manajin di puspitana tengah alun-alun Surakarta hatine ngerat besok bakal dijemlake temen-temen ana ing kutha Brangwetan ayo kutha Surabaya siung Yung Dewi Sangkra syah ini sadro yang mangkat budal ayo ada yang titip piter yang kang rana bagong iya open ana sing becik menika misore yang kulo jero tanah bisa marang gawe patemane bangsa Nakarala untuk Peterang karan bakang bakal yang tukang kurungan kejono yo wis yo ngreyang tak budal iden ana kok yo banyu mili yo Dewi Sangkra yung Dewi Sangkra
tebang medal saking Sasana Pangreasa. Lumamat wonten ing papatiane Ngepagla. Inggih menika rupane bagus hanamel busana kepraduritan ketingal Biraga ing Keprakoso. Inggih menika para waraga trangga sedaya sami ninggalken kewajiban. Inggih Mas Mamat Bagus Setyowati. Loh. Oh. Hanya bala busana keprajuritan hanitih Trangga ketingal Biraga ing Keprakoso. Loh. So. Loh. Iya. Loh. Iya. Salalala. Loh. Iya. Oh. So. Iya. Loh. Oh. Loh. How? Ayo le. Iya. Loh. Assolale. Iya. Loh. Oh. So. Aso. Loh.
Para rawuh kakang terus sami dalam para sutra budaya yang kau muliakan. Ada karena tarik kodawa kang senggel sampun untuk pandai ronda ngarso panjenengan sami. Kados budi kiprahipun. Oh oh. Pel siap siaga.
ora kondo kondo Abang kau nanti Bos. Aku bocah kuno coba ngedunungku ora usah kathek nganggo bingung yen to pancen tresno pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu rawurane yen bakal kelakon perpisahan karo aku Lo Salala Lo Iya Iya Pasaru Praptanyo celeng serenggi Oh Iya Ayo. Oh.